Koko Rabu sawetawis lenggah wonten ing Praja Ngamarta parandining mangke dereng wonten wiya sing pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Yayi, kula nuwun pangapunten. Kula menika namung jejeripun dayoh. Wonten ing kagungan dalem menika paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Taunana Windanana kula mboten badhe wantun angrumiyini medhar pangandikan wonten madyaning Datulaya Negari ing Ngamarta. Kresna kakangku, Werkudara piye? Nadyan dikaya ngopo? Nanging Kresna kakangku tinemu werda. Dara, nadyan pun kakang tinemu werda, nanging pun kakang ora duwe Purbawasesa sakwutuhe tumrap negara Ngamarta. Mula pun kakang wedi ento nampa pidana saka Yayi Prabu Darma Kusuma. Sinengga pun kakang kuwi Nalindra saka liyan praja, nanging panguasaku kok ngungkuli marang Nalindra ing Ngamarta kuwi ora prayoga. Bener, tumrap aku bener, Yayi Prabu Ndorowati. Dadi pun kakang lawan Yayi Prabu Kresna kuwi ana negara Ngamarta kuwi tamu. Yen sing duwe omah durung nimbali utawa durung paring pangandikan, ora kena aku karo Yayi Kresna kuwi cemongol-congol ana ing dalem negara Ngamarta. Wah. Yen pancen kaya ngono. Barep kakangku, Werkudara kepiye? Mara gage ngendika, apa ing dumadya ning Praja Ngamarta? Koko Prabu, estunipun sampun lingsem anggen kula badhe munjuk atur. Liripun kados pundi dene paduka Yayi Prabu paring dawuh mekaten. Nggih. Krana wangsa wangsul, pendak-pendak kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang dados lereking pirembagan mboten sanes kejawi namung kadang paduka panengah. Inggih pun Arjuna, inggih pun Janaka. Lho. Kadang kula Yayi Arjuna wonten menapa? Koko Prabu wonten ing pamwahan te pasewakan menika mboten ketingal sowanipun Nyai Janaka. Mongko miturut aturipun Dimas Werkudara sampun wonten meh tigang candra etang enggo klengganing dinten sak mangke menika Nyai Arjuna nilar kasatyan Madukara. Mongko mboten wonten babaning kemengondo ingkang sumindhe banon kang tinumpuk. Mila anggen kula ngrawuhaken maduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati sak mangke menika mugi keparenga inggalih hambe bantu dhateng bot repotipun punta sak kadang semados sak mangke Pandhawa mboten gotang Arjuna keparenga sak mangke timbul utawi kundur wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati ngantos parepa sami balwacana ingkang katingal honyang madya padha nengke sang hyang pikulun kaneka resi ya sang kaneka putra karya kagyat sang ya para Pandhawa. Patanipun ingkang wayah tadah wadana pukul mboten kanthi kanyono-nyono paduka Iwang Pikulun kanika putra tedhak wonten ing negari Ngamarta. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ayayaya pun tadi ulun tambah karya bombong tiasulun liwat pangestulun tampanana ya Darma Kusuma. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kresna ulun tampa pangestulun tampanana ya Narayana. Iki pukulun kula mundi nggo jimat paripe. Ndrodo hakeku aku ngaturake sembahku. Werkudara ulun tampa karya bombong tias ulun pangestulun tampanana ya Bratasena. Yo. Pukulun nglantaraken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, la iki bola dewa barang malah nang Ngamarta. Iki. Sampun sawetawis dherekaken dateng kadang kula Yayi Prabu Ndawaraka. Ayo ya syukur. Pangestulun tampanana ya bola dewa kula pundi nggo jimat paripe. Wonten paridamel menapa pukulun dene paduka kepareng tedhak wonten negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumenten kababarna pukulun kula nedya cumadung dawuh. Ngene ya Puntadewa.
Ulun ngerti apa to Kang dadi duh kita ninggali kita dene kita nganakake pasewakan ana ing jroning negara Ngamarta. Nganti karawake kadang kita ya kuwi si Kresna. Ora mokal jalaran Kresna kuwi dadi pujangganing para Pandhawa mula yen ana abang biru ning lelakon ning para Pandhawa kuwi mung gumantung marang Natandrawati dina semangka Kresna wis sowan ning praja Ngamarta. Lan wis nampa pangandikaning Putu Prabu Puntadewa dene ribeting para Pandhawa merga pokale si Janaka ing pendak-pendak ninggal kasatriyan Madukara pendak-pendak ninggal karang kewajibane negara Ngamarta. Kasinggihan mekaten Wukulun malah kepasang Yogyakarta tujuing inu dene Paduka Pukulun kepareng nawuh wonten negari Ngamarta. Paduka tartemtu mangertosi wonten pun didunungipun kadang kula Yayi Arjuna ingkang sampun tigang candra sak mangke menika ninggalar negari Ngamarta. Ya, yen mancen kita nyuwun kalan panjenengan ulun supaya ulun blabari sarta buka pepadi iki ulun buka. Inggih Pukulun. Menapa wonten gandeng cenengipun kalian kadang kula Janaka? Ana gandeng cenenge kelawan kadangmu Janaka. Lan sadurunge ulun meneh ngerti menyang ngendi durunge si Janaka luwih dhisik, kowe padha ngerti ya ya. Yen ta wektu dina iki ulun wis ora dadi dewa. Lho. Sampun mboten dados dewa. Lho, mangkrimin Pukulun? Pukulun menika rak Jawata ta? Iya. Kenging menapa paring mangandika kados mekaten? Nah, wontenan kok wis di ACC. Wis dipecat karo Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata wis ora dadi dewa. Wah. Yen rada akeh kuwi wis ora dadi dewa terus are dadi apa? Hae sembuh engko gampang. Simbahku lho wis ora dadi dewa. Sebab e apa? Lah perkara sebab iki mengko aku tak crita luwih dhisik. Ih Pikulun parung ambab barono. Wonten menapa Tripaduka sampun boten dados dewa menika lajeng nuwun sewu dados napa? Hae sik tak kase kuwi aja ngono kuwi Gusti. Kula ditundung merga ora sak rembuk karo Adi Pramesti Bathara Guru. Lah iki ngene, tak kandhani ya. Sejatine yen kita bingung apa to sababe Janaka lunga iki, Janaka lunga ora kok ropian-ropian nuruti pribadine Janaka dhewe iki ora. Ora nuruti karo kesenengane Janaka kuwi ora. Ning Janaka kae pancen satriya sing nglono, tegese pendak-pendak kuwi ora tau betah mapan ana ing kasatriyan, mesti lunga saka Madukara. Lungane Arjuna mesti nglakoni tapa brata, nglakoni prihatin. Mula nganti ana tetembungan Payo-payo katempeng samirana kenya jinatu krama karo apa jenenge iki Baladewa apa kae? Wah kula supe. Iya wis. Lali ya wis ora dadak dama kowe pokoke loro kuwi, loro. Iya. Janaka kuwi mula ora nganti betah mapan ana ing kasatyan Madukara. Ah dina iki lungane Janaka kuwi teteki semedi ana ing tengahing samudra ana ing lengkahing gunung Himawan. Apa to sababe Janaka nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra? Merga Janaka iki nampa wahyu Nalendra. Kresna kelingan ora nalika ana lelakon wayu purba sejati mbiyen kelingan ora? Inggih kemutan Pukulun. Kita entuk wahyu apa? Kula pikantuk wahyu Patih Reksakaning Rat. Baladewa entuk apa? Ih, kula entuk Yuwanane Rat Wahyu Wadat. Lah, sing entuk wahyu ratu utawa wahyu Nalendra kuwi Janaka baboning ratu Siwara Sembadra mura ora aneh. Nek Janaka tumuli dhawuh karo Siwara Sembadra. Dasare wis entuk wahyu Nalendra karo wahyu ratu utawa baboning Nalendra. Ya mung Janaka sing besok bakal bisa nurunake sujarahing Nalendra ana ing nusa Jawa. Jangkeping purba sejati kuwi janjane ana ya kuwi wahyu lelanging jagat alan wahyu purbaning rat. Syaratnya kudu mangambang topo ning tengahing samudra. Lah iki Janaka lagi topo ning tengahing samudra. Adi Pramesti Bathara Guru sak tenane bakal maringi wahyu lelangi jagat marang si Janaka. Ning dumadakan soane Bathari Durga es ora aneh meneh Durga mesti dibelani karo anake si Dewa Srani. Lah tenan. Adi Guru malek tinggal. Adi Guru mbelani Dewa Srani murungke nggone maringi wahyu karo si Janaka. Malah dina samengko kabar sing tak tuku Dewa Srani dibantu karo Adi Pramesti Bathara Guru bakal mateni Janaka. Eh blas karet kowe gugu karepe dhewe menunggu anak kok. Perkudara. Nggih. Kakangmu ae tututana. Thank you.
teruske ya nek cerita ya. Iya. Iki mau apa kok mak gedebuk-gedebuk. Kulon mboten mriku. Kulon iki nek cerita karo ler-lerane. Dadi mbaya pati yo ngerti. Lah, kan mulo Kang Soko kuwi yen to kita orang gembelane harus si Janaka, Janaka mesti tekaning pati mergo Dewasrani dibantu karo Wang Pirun jagat Giri Pratingkah. Sapa to sing bakal iso ngungkuli kekuatane Sang Hyang jagat Giri Nata? Kresna aja meneng wae. Iki dadi tanggung jawab kita nok nistaken dawuh Yayi kula aturi mlebet wonten ing kedhaton negari Amarta. Kula ing badhe nimbali para putra sumados samangke dijagianipun ing Kang Rayipun Arjuna. Koko Prabu kula semanggaken kawontranipun kadang kula panengah Koko Prabu. Gini, kue nesu karo sapa? Karo Iwang Pulun Bathara Guru, karo Dewasrani. Wani ganggu karo Janaka. Janaka tapa ning tengahing samudra, gaya wayu purbane rat karo dipateni iki luput apa? Janaka le tapa nang endi? Ning tengah segara. Segara ngendi? Oh iya ya. Soneh nek nesu iki takon alamate. Rasa penai dhewe. Aku percaya kowe wong seneng nesu. Ireng nganggo hitungan. Wah, gawe kesel. Kresna kongkonan aku kon goyak kowe. Lit nesu nek wis pernanggone Janaka Letapa ning lengkeng Gunung Himawat ana segara anakan. Neng kono Janaka Letapa wis kena su. Wis gagal. Wah, nggugu karepe dhewe. Yai Prabu, Koko Prabu. Nggih. Para putra dipun klempaken. Oh iya, iya. Prayoga Yai. Nggih, Koko Prabu. Wadung dawuh Koko Prabu. Wo jumadung dawuh. Nah dari kemudian jangkar bumi cuma dong dawo. Neng opo Pak Diko anak-anak dikelumpuk ke? Setyaki. Wonten timbalan. Gatot kau contor contor seno. Wonten timbalan. Ono opo Pak Di? Iki pamanmu Madukara. Dino sama kenggoning lakoni topo neng tengahing samudra miturut kendikaning Sang Hyang Jak. Gat Giri Nata lumantar Sang Hyang Narada. Paring dawo. Yen to ya kuwi pamanmu Madukara nggayo wahyu nanging wadine bakal pinerjaya dening Sang Hyang Jagat Giri pati nggone ngembelani karo atmajane ya kuwi si Dewasrani. Lajeng marwaduka Kanjeng Koko Prabu. Golek ana ing lengkeng Gunung Himawat ana segara anakan ing kono pamanmu nglakoni tapa mangambang ana ing tengahing samudra. Mriki ngestaken dawuh. Janji ora iso nyelametke adikku lanang Janaka aja kelakon dosa Gatot Kaca. Antar Janto Sena Setyaki, aku sing ora trima. Mriki ngestaken dawuh. Mriki ngestaken dawuh. Iki ngestaken dawuh. Yo siap, Pak Dik. Ora usah kuwatir, aku karo anak-anak kabel Mladya Bolong Amarta sing bakal nyelametke kahananing paman Janaka. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Antar Sena, Antarja Gatot Kaca Setyaki. Nasak barisan saka Tunggul Maloyo. Cetha yen to kuwi andaning Prabu Dewasrani. Yo ora bakal tak tedeng ngali-ngali. Aku andaning keseting Sang Prabu Dewasrani. Iki sapa? Mburi saka negaring
Dwarawati Satrenggar Boroji Raden Setyaki. Raden Setyaki, Singa Mulang Jaya. Singa Mulang Jaya. Bima Kunting, Wedian Bima Kunting. Kuwi dibancaki kabeh ora jenengmu kuwi. Anggepmu aku piyayi ora sak pepadamu. Wresniwira, Edian Wresniwira. Tambak Yudha, Tambak Yudha. Areng apa? Cetha yen to wong tunggul maloya bakal ngendhak sikara karo pepundhenku Kang Mas Arjuna. Gone nglakoni tapa ngambang ning tengahing samudra. Ayo kowe bubar ora. Bali ning negaramu apa ora? Ora kelakon bali ning negaramu aja kelakon dosa. Ana tu mengko bali mung kariaran babu babu. Wani harau sing dawedeni apamu ora minggat tebuak darmu kene marganing patimu Singalena Prapting Lalis Marat. Thank you.
Tuh kapa ke Dimas? Kowe iki nek ndek kekuatan iki dinggo, Kang. Sembahane kesel-kesel langsung dipendem urip-uripan iki malah beres. Kaya mungsuh iki mau tak pendem urip-uripan. Tak candak langsung tak bleseke nang lemah. Wis mati. Mangane dadak perang kangelan. Kurang-kurang bejane napase malah mengkis-mengkis. Iya Dimas, ayo kerubutan wong tunggul malah ora bakal tak tinggal kanek ati. Seno, kowe wong tunggul Maloyo, iya. Ayo cokot tenan. Woho, tugel gulumbu malahane. Ayo nang tugelen. Aku golek wong tugel gulu nugel guluku ora tau ketemu. Saiki jajal tugel guluku. Wah, lakon-lakon dadi loro, papat. Papat wonge akeh ngundak radil. Woh, mati dening aku yo, kowe sing nyo. Ah! Oh! Woi, diam. Bubar iki kene ngawang. Ih. Katrenjo barisan saki negari Ngamarta, Mbah. Lho. Negara Ngamarta ya tekan kene. Inggih. Wigatine. Wigatosipun nyuwun pamapunten. Badhe nundung Wadyabala Tunggul Maloyo sami mbelani dhateng Raden Janaka. Nah, tenan to kiwian dadi kerajaan keguyon dadi tangisan. Aku wis becek niyating Prabu Dewasani sing elek mesti wong nek tumindak ala iki mesti konangan endi-endi mesti konangan yakin kepoto. Inggih, Mbah. Domongi kok ngaya. Mula to mula sing ati-ati. Kowe ketemu sapa? Temu Setyaki. Wah, kuwi wong Darawati ning ya sedulure Janaka. Kowe gelut karo Setyaki. Nggih, Mbak. Kula mbeta tumbak dheweke ing mbeta godo tumbak di sendal munggah godo mampir teng bathuk kula bres. Mampir nggawa apa? Nggawa godo. Mumet teng sirah. Pindhone nggon cengkel jengkelit kula semanggaken, Mbak. Wis ana mundur ana. Nggih. Nah, iki tambani kuwi. Nggih, nggih, Mbak. Sesuk nggo perang meneh. Nggih. Nek ana tanggapan. Nggih. Lah ndi kancaku mau kok ora ono? Mung dipendeme kok ora entuk metu. Kok ora pakem-pakem banget. Awak main di pendemik kok rain tu metu. Saya harap lucu enggak nanti. Kalau di pendem ngono ya. Inggih.
Monggo ketertipen. Kula semanggaken, Pak. Kowe ya anak. Nggih, kawon. Rene ora ana sing iso dindelke mundur, mundur ana. Nggih. Nah, aku sing maju dhewe mungsuh wong Amarta nek ming perjurit wingi sore ora ana apa-apane. Ming gertakane tok. Ming awak pasang awak le gedhe metikal ning jerone kosong kaya bumbung wong-wong. Beda karo wong tuwa-tuwa ngene iki. Nek gelem tumandang karya. Jaman nom-noman ku biyen nek kondang ya kondang le atos tenan. Ora kaya cah saiki gleleng-gleleng ning wong akeh ora wani jen. Ayo, kowe konyangan karo iki nujum saka Tunggul Malaya aku dukun aku. Aku parah meh. Kaya apa to kae? Paranormal aku. Nanti aku parah meh. Aku paranormal. Sapa sing ketok tak grayang ora dadi kuwanda sedundang Begawan Jaya Walwi legane ngatiku. Rayang dadi kuwajanan. Ayo, sapa ngetok? Ayo, ketokno kekuatanmu. Pendhita tuwa di antem ora apa-apa. Napa bae wis. Ayo tangan loro kena senyaki. Ayo. Kaya dicokot lemut. Ben kekuatanmu wis sepira. Ayo, ayo ya, tutukna. Widyan ambo tenan. Tutukna lekane. Ayo. Prajurit Tunggul Malaya ampuh banget di umure wis tuwek ning glelenge ra jamak-jamak. Sing disumbari dudu sapa-sapa? Lho, sing disumbari sapa? Ketemu karo Mak Jelik Setyaki. Mak Jelik Setyaki ngantem pendhita tuwa mau, pendhitane ora apa-apa. Raja ming kowe, nek ming kowe apa? Kakang Antarja sumbari grayang awake gletak. Lho, Antarja kakangmu digrayang awake gletak. Lho niku kuwi tenan aku nonton tenan. Gatotkaca saka dhuwur ketap-ketap. Ngejlik pendhita mau bres mripate melirik digrayang tiba sing terakhir aku krungu suarane dhek ayo sing jeneng Baladewa ndi asli aku ora goro tenan ya aku ora gawe-gawe sing Baladewa ndi aku nek mungsuh bayi-bayi tuwa do tuwa sing jeneng Baladewa ndi sing muni ana ki cangkeme sapa pendhitane kae mau tenan aku nek cara aku isin dhek sampeyan ki ratu tur pengpengan
kamu ditantang berita iblis dan panuan jajaran menggiro latra jahit dewe kono-kono noto manturo prabu prabu di sumbari mati jong akhirat nyawamu parang buat menjeng. Hei ayo hei kini noto manturo prabu prabu dewa sopo saya nantang karo bolot dewa pengen tijong akhirat nyawamu pengen nyawang rokok jahatan parat kwe. Surata tenang pada mac, iki menusane. Iki ngapa tak iki? Iki ngapa iki? Kau sapa kau? Begawan Joyo Walwil. Kau wong tunggul malo lo, malo yo. Kau yang tunggul malo yo. Iya dasar kebaranya toh kau singgung turun senjaki yo. Singgung turun senjaki, singgrayang ngontor jo, singgrayang karo jo yo. Aku sing ngalahke anak-anakmu. Kowe sapa? Lek nomor panu gantina gobomu sitok sumbari kari dhewe mau. Bolo dewa aku. Lek nomor panu gantina gobomu sitok sumbari kari dhewe mau, aku bolo dewa. Hubungane iya. Aku karo kowe iki hubungane iya apa? Ora ana wong rasane kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora rasa silak. Ora rasa kumbi. Eh pancen kowe satriya digdaya, kowe berita digdaya kowe wong tuwa sing ampuh. Ora sen tetak sira, ora sen tetak kumbi ayo. Yen iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya Mas, astagfirullah. Kowe sing gawe-gawe ki sapa? Aku ki ora tau nyumbari sapa-sapa. Nah arep nyumbari Baladewa ya iki menungsane ning ngarepmu iki. Iki Baladewa ning ngarepmu iki. Iki Noto Mandura, Ratu Mandura, sing selawase perang ora tau kalah. Nemu karo dapurmu ing, aku nek ngati kalah, aku nyembah karo kowe selawase taun tak kandhani. Iya ning iki iki apa perkarane? Perkarane iki ya atrewet kowe. Ra ilang glelengmu kowe. Oh, kapokmu kapan kowe? Mungsuh pakdheku perot-perot raimu. Trayole binatang manungsa ning jajalan. Iblis lanat. Bola dewa disumbari. Slagine senopati. Sing degdaya sekti alintang jaya ning perang kaya ora wani nyumbari bolo dewa kok kowe nyumbari bolo dewa iki diapurmu kaya wah rupane kaya ngono kok nyumbari bolo dewa ora Allah amutar we anmutar we sake ora diroso ka manungsan matur nuwun Raden yo kowe wong tunggul maloyo leres nopo kowe duka ngenten-ngenten apa-apa kok diajar kok ulane Mergani ngopo? Ora perang. Perang karo sapa? Perang kali. Raden Senyaki, Raden Nontarjo, Raden Gajeng Kaca kula. Kula undurke kok terus enten wong nesu. Duka sinten nika wau? Bole dawa napa sinten?
Baladewa. Baladewa kok radio prasek. Matal-matal. Kowe wis tuwa aja melu-melu mundur. Nggih. Sampeyan sinten? Werkudara. Nang Werkudara. Lancen Werkudara sing kaloka kondang menika. Iya. Kok HP kok mana? HP. Nyuwun foto kula. Tangane jempol. Ampun ditresepke. Ngene. Ajeng kula. Pasang teng wa. Wa opo? Niku lho sing iso dienggo omong-omongan tulisane iku lho. Wa. Wa opo? Nyaman mboten modern kok. Niku lho sing gambare bunder ijo, wonten gambare telepon wa. WA. Ming kula pancing muni WA-e kok angil. Gayeng men temu penggemar Werkudara kok ketemu penggemar kowe iki satriya kok omongane cacamu kaya petruk wala eh wong tunggal maraya ora do bali osase dene tata matur Prabu Brajo Rolo Gareng Petruk lan kowe Bagong. Aja kendhat, aja lirwa. Nggone awake dhewe diutus karo Ndara Janaka supaya tunggu nggone nglakoni tapa Brata. Lah nggih. Lah kula niku nganti bingung, Pak. Jane Ndara Janaka niku sing digayuh napa? Tapa kok aneh-aneh. Kadang-kadang tapa teng jero guwa, lho. Kadang-kadang tapa pendhem. Topo bisu dicangen anu omongan boten purun paring pangandikan. Topo ngalong. Topo ngidang. Wah, werna-werna. Demben nika topo kok lungguh teng pucuking curiga niki lan Ndara Janaka rak boten kelakon to. Ngoten. Wong jeneng wong topo iki werna-werna rek. Macem-macem dadine wis ora usah dadak kaget. Tur Ndara Janaka kuwi piyayi digdaya. Ndara Janaka kuwi piyayi ampuh. Ndara Janaka iki piyayi sekti, mula nek tapa ya sing ora iso dilakoni karo wong liya. Oh, kemambang ning segara nganti kena ombak wae ora iso kerem, ora iso silem. Mergo Ndara Janaka duwe ilmu apa, Gong? Meringankan tubuh. Kuwi senengane nek omong waton nyelekop. Ah wong aku ora ngerti kok dilempar pertanyaan. Ah ya ora tak maem. Wegah aku nek lemparamu ki sok angil le mencerna. Lah iya. Mula to, Le. Aja kendhat. Aja nganti lirwa diawaske. Mbok menawa ana sing bakal nyarusiku ganggu gawe sebab daramu kae lagi duwe penggayuan. Mongko gegayuane daramu ku ya digayuh wong pirang-pirang dadi mengko neng sing ora seneng karo daramu, nek tumindak sing ora-ora kowe karo aku sing wajib. Mbelani ndaramu supaya aja nganti ana sing tumindak kang ora prayoga, Petruk Gareng lan kowe Bagong. Semare koten prayetno samureres eko bale om titiyoni gandayani tresna purnama sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang Bimo Sekti ing kok dadi saya nengah meripate bapakmu meripat tua nek kok nyawang ado-ado ora cetha
Tole ayo dicedhaki alon-alon daramu kaya aja nganti langsung kok pandulu monggo kula dherekaken Pak. Semarik koten prayitna semure res. Oh. Oh. Jagat paisane ngubo tur wayah pro jagat weh ladal. Saya nengah nggon kunite Kyai Lembu Andini. Topo ngambang ana ing tengahing segara ora pangling. Saya suwe saya katon ana menungsa sedakep. Ora pangling to kae Kakang Arjuna ya Kakang Janaka. Nggone nglakoni topo ngambang ana ing tengahing segara. Wanter ngendikaning Kanjeng Ibu supaya dadi srana patine aku kudu nglepasake jemparing. Ini kedadian saka Iwang Mikulon Manikmaya. Kakang Arjuna aja kaget ketaman pusakaku sirna margolayu ora kelakon kowe dadi lelaranging jagat Kakang Janaka. Sampeyan topo ngambang larak tenan tono telik mangindro jolok ngantuk mindak mboten sak mestinipun kali sampeyan sampeyan kaya kena perbawa kaya kena pusaka kontal saka tengahing samudra nganti tekan gisik sinten sing tumindak mboten prayogi kados ngaten Ndara. Sawang Janaka kontal saka tengah segara. Kakang Semar, iki lakon apa lan ana apa? Lah kok dadi kaya ngene kahanane? Arjuna ora eling Purwadasina. Sampeyan duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma nek ora iso nguripke adi sampeyan mboten enten gunane. Koko Prabu. Si Adi kontal saka tengahing segara. Ana apa, Yai? Kula piyambak mboten mangertos. Nalika kula lampah topo brutuk wonten tengahing segara. Kanthi lampah ngambang, Koko Prabu wonten kekiyatan. Tuwin raos sakit ing kula raosaken wonten ing dada. Satemah kula kendhang kapracundhang kontal kaprapal. Wonten ing gisiking samudra Koko Prabu kowe ladala Petra dalem. Mara coba kowe tak kongkon nyiliya wujuding ya kuwi kapal. Waduh.
tengah segoro kae tilik ana. Ya Gong ya. Mah aku ra dikongkon. Aku ra dikon kok. Wela Petruk kuwi tak kongkon bendaramu iki kena ngapa men ngerti. Ayo to Gong. Emah. Karo Bagong. Ayo to Gong. Gelem. Beres, rasa khawatir. Nih ngomong-ngomong aku soyok lelep ya, Truk, ini. Hah? Ngomong-ngomong aku soyok lelep ya. Agena, wong ini segoro. Sesuai saya jeru, saya jeru, saya jeru. Wes, gue yang nyingklao, baik. Manut karo apa jenis laku ning angin, ini wadih, gue sepuluh sopo sing tuh minta. Ora prayu karo Duro Janaka. Oke, yo. Togong, hah? Wis weruh kalu kae. Ana wong tapa numpak sapi. Kok gak wong ngluku sawah? Kudu. Nang segara kok ngluku sawah ora. Lah kok ana sapine? Sapine ketoke ora sapi sak baene kae, Gong. Kluntunge. Wah. Apa? Kluntunge. Kluntunge saka emas mutiara kaya ngono matno. Wo, wis ngerti aku. Sapa, Truk? Anake Betari Durga. Wah, wow, wis keparat. Sopo ae? Hah? Sopo? Dasamuka. Ngawur. Anake Betari Durga. Anake Betari Durga iki sapa ya? Ana tulisane ra? Ra ana, ra ana. Ana tulisane tak waca ya ra ana tulisane wis rasa diwaca ora. Ora senengan-nengan lho, jero-jero, Tru. Heeh, wis ngerti aku. Wis kene wae wis weru pokoke. Nah, candak aku wae. Dewa Srani, ah Dewa Sari. Dewa Srani, Dewa Srani. Datur Kidoro, yo. Pun pinanggi. Sopo? Kulo nganggi blabak. Sing entreng, sing iso kemambang, kulo nciki. Wong luru karo Bagong. Blabak kentir rombak, saya nengah. Ketok wong sing tuminta. Ora prayoga, alin Duro Janaka. Petruk kondua sopo. Panusmaning jajalanat wani ngelimpe karo Janaka. Kok se, ora sak susu ki dirembuk se, inggi. Sopo Petruk? Kula tamatan sing ketebian. Wonten ingkang nyarengi topo mangambang. Duro Janaka. Lho, ana sing barengi topo ngambang, topo ngambang. Sopo Petro? Sopo, Gong? Hah? Numpak apa mau? Numpak kapal. Numpak kapal, numpak kapal. Sing barengi topo Duro Janaka mau lho. Numpak sapi. Haa. Lho. Ana sapi ditumpak iso ngambang ning samudra enten. Lho niku aneh ta? Lho dhewe ya gumun wakune. Lho numpak sapi bareng kula tamatke jebol anake Mbah Kasan. Totok gundulmu. Sapa kok anak sapa? Durga, Durga. Betari Durga. Lho. Anake Durga yang ngono Dewa Srani. Nah, niku piyayine. Sapa? Anake
kali Durga, Pak. Eh, Dewa Srani. Ho-ho. Dewa Srani topo kok numpak sapi. Oh, kipak kluntungnya kaya emas kaya kemilo. Sanslik. Kemilo, sanslik, kemilo, sanslik. Kemilo mengkilap kaya lho, Pak. Kuwi cetha. Cetha nek kuwi Lembu Andini ya dombani ro bapakne. Dewa Srani kok ndek panah ampuh iki. Wis Petruk mundur. Wah, Semar arep ngopo iki? Ndara Janaka sampeyan kudu males. Kudu males. Males kepiye? Kudu males dijemparing. Nek perlu Dewa Srani sak Lembu Andirine dijemparing. Mengko yen aku didukani Wang Pikulun Jatimurti. Mengko nek Bathara Guru nesu kula sing tanggung jawab. Nganggo pusaka apa Kakang Semar? Niki mawon pusakane mboten sasi. Wes. Pak. Kowe kok aneh-aneh iki ngopo? Dadi wong kok malah dadi apa jeneng iki? Sing go ngresiki curek, kowe ndasmu. Iki panah, Petruk. Wo panah. Wo. Yung. Wo. Panah kok dicocok kok Yung. Janaka Kakang Semar dadi panah wis gunakno. Gunakno dinggo males Dewa Srani kae. Koko Prabu nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Inggih, Koko Prabu. Kilat kesit pindho tatit lambaing jemparing kedadosan saking Lurah Semar Badranaya kenging Kyai Lembu Andini titiyaning Sang Dewa Srani kontal kaprapal kendang kapracundang wangsul dhateng kayangan Suralaya wonten Sang Dewa Srani kombak kumbul kerem wonten ing samudra. Sing langit kelapa-lapa paton lir kincang ing risang mawe gandrung ing patopat yen ora tak saut dadi apa kowe Dewa Srani dadi apa Lembu Andini kena pusakan ing si Arjuna kendang kamracundang kontal kaprapal kowe nalika semono kermono ing samudra digawa bantring alut nanging iso tak slametake iso tak gawa ning gedharatan. Batu bat Kanjeng Ibu kula kedah kados pundi? Nyatanipun kula kadenangan dening Kakang Arjuna, batu bat. Pusakamu kedadean saka Iwang Jatimurti aja nganti mbok nengke wae, aja mung mbok gawa wae.
lepasno dadane Janaka mesti tekan ning pati. Mati kowe Rajuna legane atiku. Wis dadi dewa apik-apik kok dadak dadi panah barang iki, eh? Njaluk dikilokke. Nggih mboten, Kakang. Lah piye? Heh, ndombani anakmu Dewa Srani, iya. Ndombani anakmu Dewa Srani. Nek mestine Wahyu Purbaningrat tinampa dening bendaraku Ndara Janaka ning merga saka pokale Bethari Durga pekasan kowe kepilut karo Durga. Nganti mbok rewangi kowe dadi pusaka, kowe dadi panah. Men supaya mateni ndaraku Janaka rak ngono to. Critane ngono to saka ngarep mak. Inggih, Kakang. Terus saiki sirmu piye? Karepmu piye? Inggih. Wahyu badhe kula paringaken anak kula pun Dewa Srani kena. Kena. Tok weneke anakmu Dewa Srani. Neng kowe kudu iso nglangkai batange Semar. Mergo kae ndaraku momong aku. Kae sing momong aku. Kae sing ngawat-awati aku. Ora nganti gone tapa pirang-pirang sasi muspra mergo saka nggonmu pilih kasih ngebutke anak mbangane ndaraku Janaka. Aku sing ora trima. Tan trimaku ora kok aku bakal miloro karo kowe. Neng aku sowan Kanjeng Rama pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Munggahe Kanjeng Hyang Pikulun padha wenang nek pakartine manik maya kaya ngono kuwi. Aduh Kanjeng Semar sampun ngantos ngaten-ngaten. Sampun ngantos kados mekaten Kakek. Ora piye wong kowe pakartimu ya wis ora iso didandani. Inggih kula ndodo ing kalepatan. Kula ndodo ing kalepatan. Wayu Purbaningrat mesti kemawon Arjuna ingkang nampi. Ora aneh-aneh lho. Nek kowe muni ngono kudune ya mbok wenehke tenan. Ora kok mung sak kepenake dhewe. Nek nganti kowe muni ngono mongko kowe ngelincati omonganmu dhewe tenan. Aku munggah ning kayiwangan. Kabeh lakonmu iki tak aturke mang padha wenang utawa Sang Hyang Rama pukulun Bathara Tunggal. Kowe mesti bakal entuk pidana. Inggih. Inggih Kakang Semar. Inggih saestu. Nek tenan ndaraku tak aturane tindak rene Wayu paringna bendaraku Janaka. Ngonten maring adhawuh pukulun. Sinasen dening Kyai Semar Badranaya ya Kakang Nayantaka. Wahyu langing jagat lancuring bawana jumbo kelawan apa kang wis sira lakoni kanthi tinuku laku tapa brata mangambang. Arjuna wonten maring adhawuh.
Wahyu Purbaningrat laranging jagat dadi jangkeping Wahyu Cakraningrat mula gagi tampanan ngir wayah ulun Janaka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kakang Semar. Sedaya sampun kula lampahi kanthi manah ingkang lomba. Ah, sing jeneng wong tuwa kuwi nuruti karepe anak kuwi sak mestine. Nang tinting ana dhisik petungen nalaren nganggo nalar sing ganep. Nek penjaluke anakmu kuwi apik becik ya turut ana, nek orang prayoga malah nalisir saka angger-angger kautaman. Wong tua wajib ngelingke, wong tua wajib ngelekake dandani karo pakartine si anak. Ora kok malah tok ugung kaya ngono kuwi. Ah, bocahe mu ndak gedhe sirahe. Ayo kono dielekke kae anakmu dewasani. Dong dawu diwasrani iki wonten dawu apa ingkang sira jangka mau sayektine becik kanugrahan mau pancen bener jinangka dening sadengah titah nanging kudu ngerti kelawan kekuatan tegese aja ninggal kelawan kekuatanira lan kudu bisa eling lan waspada lan kudu bisa naker sepiro kekuatan kita nggon kita bakal gayuh sewijining kanugrahan. Mongko nyatane Arjuna wis akeh lelabuhan ing tumraping jagat, lelabuhan tumrap kayangan lan lelabuhan tumrap sak pepadaning titah. Wong sak jagat iki wis padha nampa lelabuhaning si Arjuna nggone duwe jiwa satriya. Mula yen to atmajaku Dewasrani kepengin kedunungan kanugrahan sramakno kasatrianira sramakno kanalindraniro kanggo bebrayan agung sarta kanggo bisa mbantu marang sak pepadaning urip inggih pul. Besok mangsa kalana tu medhaing kanugrahan ulun bakal maringake kelawan jeneng kita nanging yen Purbaningrat tetep ora bisa dipisahake kelawan si Arjuna baliyo marang Tunggul Maloyo Dewasrani. Dimas Werkudara. Kadang Yai Jarjuna wis bisa nampa Wahyu Purbaningrat. Madyabala Tunggul Maloya ingkang tumbuk kemit pinggiring segara kuwi singkirna sipaten barat enggal padhang kahanan iki Werkudara. Tuh gustiku malah hilang tak kedepake nggone laku topo ngambang neng segoro. Wah, wis bali neng negarane. Ora, aku ora nrimake yen ngono aku sing balekke kowe. Wah. Thank you.
kuasa madangi jagat tumungo-mungo paneng sak pucaking bukir marebak bangsa merat keneng soroting surya megolan gunung-gunung. Kundur marang Praja Ngamarta, wis kundur marang Kasatyan Madukara. Tindake Nyai Arjuna kundur nggawa kanugrahan ya kuwi Wahyu Purbareng Rat lelanging jagat lancuring bawana. Dadi geneping wahyu cahyaning rat wahyune kanalindran. Yo, syukur yen ngono. Muga-muga dayaning wahyu dayanana marang kabeh wae kang padha lenggah ning sakiwa tengening papan kene dadi pinari ngono barokahing Wang Mahanasa. Yo. Sing dijongko bisa kasembadan, sing digayuh bisa keturutan. Kuwi sing dijaruk. Purwa Madya Wusana wis paripurna Yayi, Sura Sudira jaring Kang Rat. Suwah brasa tapi kula Darmastuti rayung samya makarya, rayung samya pinanggih. Muga-muga ora ana apa-apa sapungkure awake dhewe wilujeng nering sambi kala semono uga. Siadipun Kakang lan kabeh. Wae sakpungkuring saka kene uga pinaring ngono Bagas Kewarasan nering sambi kula slamet slamet nganti tekan besok kapan bae ya Yayi.